Oke, kita turuti satu persatu nggih Om Ngelor. Balik bareng ra kena dirungokne. Iya bener. Bener bener, heeh. Bener, nggih, monggo. Monggo katur Mbah Manten menika. Ninggalkan tresna. Mbok Kang penjahit monggo goyang Mbok Kang. Ugi sedaya saking ibu ingkang samenika wonten. Nah, sasorong ajeng monggo. Ayo. Hei ah. Gus. Ya. Mas Ming. Nah, monggo mengke kepareng dipun tanggani ngantos paripurna. Mas Ming. Yuk. Nangis sajroning atiku. Asik Pak Kana. Monggo menika tombo saya. Radi mriki kersanipun Esis. Kan Esis. Sambat karo sapa? Rodok nyedek sinden. Tak suwun rina lan wengi. Moga-moga Gusti Moga-moga ngijabahi. Ya. Ngepos riyen. Pak Kana iki golek islah ya sing pas ya. Kita iki ya saribit ki lho Pak jenengan ki kaliyan nggih padha ireng plentong-plentong. Padha plentong-plentong iki. Oh siap. Nggih. Nggih. Nyuwune mangke bodang kuning dipun tanyapaken nggih. Siap. Monggo Pak Kana lagi rati caket mawon kersa. Wah wajah dikipas rasa palek gerah lho iki. Lah nggih, semoga. Ya lali tenan. Aja lali. Aja lali pamelemu. Aja lali Pak Kanan. Uga mana kamas janji-janjimu. Mbak Yati. Penyutinge mawon. Iki dipun tenggo sawerane. Tak enteni nanti saelengmu. Ayo. Ya Gang, ya Truk. Iya, ya. Hei ah. Pak Dul mungin monggo. Daripada Mas anyep monggo. Iya. Nggih. Dua mriki. Yang putih. Mbok Kam.
ambekan sik. Ambekan jejukitan. Ojo lali Iya. pambelenggu. Iya Pak Kasan nih Pak Kasan nih. Uga mana